Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kawula hormati para sesepuh saha dene sepuh, ingkang kawula hormati para ibu nyai, khususipun Ibu Hajah Siti Fatimah, ingkang kawula hormati Sohibul Bait Bapak Edit sekeluarga, serta ibu-ibu ingkang rawuh dumateng menika majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kalih Gusti Allah kita dipun takdir saged rawuh dhateng menika majelis dalam keadaan sehat walafiat. Shalawat salam tetap katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bekta ajaran arupi ajaran agama Islam. Mugi-mugi kita sedanten kelak ansal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu menika dateng mriki kula niku awale bingung badhe bahas napa. Rumas kula kok mboten asal ide ngantos injing wau. Napa nggih? Akhirnya sak mantune duha menika terus salat mawon wonten. Lajeng nembe dikak kitab. Dados niku wau nggih ira didadakan ngoten mawon asale kula ngetik, lajeng kula print siang-siang kula kirimaken dhateng Pak Edit boten. Sampun kanggo sedanten nggih. Ngapunten saderenge karena dhateng menika kertas kathah tulisanipun Al-Qur'an, nek menawi nek pun ngasta ampun salah nandhap dipun pangtu mawon ngoten. Kangge mboten abot namung kertas nggih ta? Nyuwun sewu lho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin. Judulipun istiqomah sholat tapi masih maksiat. Maksiat jalan terus ngaten. Dados kadang niku ngeten. Tirose nanggapi nggih poin pertama. Niku Allah sampun dawuh dumateng Al-Qur'an, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu lan ora nyiptakake ingsun Allah al jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun kejaba supaya ibadah sapa jin lan manusa. Artinya dalam bahasa Indonesia, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Mriki kata ya'budun niku ndamel redaksi fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' niku salah satu faedahe mempunyai arti mulazamah. Maksudnya mulazamah niku terus menerus. Jadi maksudnya Gusti Allah menciptakan jin dan manusia supaya beribadah terus menerus. Mboten kok setunggal napa ping kalih ibadah terus sampun mboten. Dados selama manusia niku hidup, nggih selama niku dipun utus untuk ibadah. Lah ibadah niku napa mawon kuwatah macune. Ya toh, wonten ibadah ingkang wajib, wonten ibadah ingkang sunnah, wonten ibadah ingkang hubungane kalih Gusti Allah, wonten ibadah ingkang hubungane kalih sesama manusia. Wonten ibadah mahdhah, wonten ibadah ghairu mahdhah,
lan lintu-lintunipun. Nah, di antara sedanten ibadah menika ingkang paling utama niku napa? Salat. As-sholatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. As-sholatu ra'sul ibadah. Salat adalah kepala, pimpinannya. As-sholatu ra'sul ibadah. Salat adalah pimpinannya ibadah. Ibadah yang paling utama adalah salat. Sehingga kata ya'budun niku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun niku ingkang tujuan, seolah-olah tujuan yang utama adalah salat. Kan kita sedanten nggih sering mireng benjing teng yaumul hisab ingkang dipun hisab pertama niku salat. Saumpami salate sae, insyaallah sedanten ibadah nggih sae. Menawi salate kirang sae, nembe ibadah-ibadah lintu dipun timbang. Ngoten ta nggih? Nah, salat piyambak niku asline napa? Napa salat niku? Nggih, as-shalah lughatan ad-du'a. Salat menurut bahasa adalah doa. Kalau menurut istilah napa? Jadi berdoa, Allahumma antum disebut salat napa dereng? Dereng to. Dados salat nek menurut istilah napa? Setiap perbuatan dan perkataan yang diawali dengan takbiratul ihram ingkang dipun akhiri kalian salam serta memenuhi syarat rukunnya niku salat. Nggih, dados menawi dipun awali kalih takbiratul ihram tapi wingkinge mboten enten salami, nggih mboten dadi salate. Mboten diawali takbiratul ihram wingkinge tapi enten salame, nggih mboten disebut salat. Dados nek salat mesti wonten takbiratul ihram kalih dipun akhiri kalih salam. Kula teng mriki mboten badhe bahas syarat rukun salat nggih. Rumah sekolah ibu-ibu jenengan sampun pinter-pinter sedanten. Insyaallah sampun saged syarat-syarat rukun-rukun salat. Napa mawon ingkang membatalkan, napa mawon ingkang kesunatan, napa mawon ingkang keharaman saat salat sampun semerep sedanten nggih insyaallah. Teng mriki niku wau judule sampun istiqomah salat tapi kok tasih maksiat. Ngoten niku kenging napa? Padahal sampun disebutaken wonten ayat innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Innas sholata sak temene salat iku tanha nyegah apa salat 'anil fahsya'i saking perkara keji wal munkar lan munkar. Keji dan mungkar napa keji niku? Keji niku napa nggih? Mentolong. Lah nek menawi mungkar napa mungkar? Benten nek kalih keji napa? Nyekit kan elek. Dados nek napa niku wau fahsya niku elek, nek mungkar elek ngoten nggih. Dados fahsya niku ibadah ibadah fahsya niku perbuatan jelek yang terlihat oleh mata. Dados kados misalkan mencuri, terus mencopet, apa malih nggih? Hintene napa? Napa malih nggih?
Pokok ingkang ketawis lah, ingkang ketawis penglihatan niku namine mufahsya. Nah, menawi mungkar niku perbuatan jelek yang tidak terlihat oleh mata. Jadi nopo? Hati. Mboten maksud kula penyakit hati niku riya, sum'ah, dengki, iri, sombong. Dados penyakit hati niku mungkar. Menawi fahsya niku perkara jelek yang terlihat oleh mata, yang dilakukan oleh anggota tubuh. Nggih, nek sing wau ingkang mungkar boten terlihat oleh tubuh. Sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Surat Al-Ankabut ayat 45. Niku adalah hikmah dari sholat. Dari hikmah niku napa nggih? Efek dampak. Cara wong sholat dampake niku napa tanha anil fahsyai wal munkar. Seharusnya seperti itu. Seharusnya pun sholat genep 5 waktu, seharusnya pasti akan tanha anil fahsyai wal munkar. Nah, tapi terkadang kenyataane sampun sholat 5 waktu, tapi tasik wonten maksiate. Gitu. Nggih, entah maksiate rupa perkara hati, nggih, napa ingkang terlihat. Gitu. Terkadang perkara ati saking aluse perkara ati niku piyambake dhewe niku mboten krasa. Ya ta saking aluse. Terus niku poin ngandhape perintah Allah Subhanahu wa taala adalah mendirikan sholat atau iqamatus sholat, bukan melaksanakan sholat, yakni mutlaqus sholat. Terbukti dengan banyak ayat di dalam Al-Quran yang semuanya memakai redaksi iqamah. Jadi dados teng Al-Quran penyebutan kata sholat niku mesti ndamel redaksi iqamah. Boten fi'lus sholat, boten nek fi'lu niku artine melaksanakan nggih. Boten nate ndamel kata-kata fi'lus sholat, boten nate. Mesti iqamah. Contohnya aqimis sholata liduluki syamsi ila wasaqil lail. Terus malih alladzina yuqimuna sholata wa yu'tuna zakah. Terus malih rabbi ja'alni muqimas sholati. Jadi mesti sholat niku damel kata-kata iqamah. Karena memang maksud Allah memerintahkan sholat niku untuk mendirikan sholat, bukan melaksanakan sholat. Ya bentene napa antara mendirikan sholat kalih melaksanakan sholat. Jenengan semer berdiri nggih, berdiri ngadeg biasanya. Ngadeg niku kan proses. Cara lare alit no berangkang riyin, lenggah, terus gocekan mesti saged ngadeg. Nah, niku nggih wonten mendirikan sholat niku proses. Mergi napa ingkang melakukan niku jiwa dan raga. Yang melakukan adalah tubuh juga hati. Atine nderek sholat. Boten namung awake mawon ingkang sholat. Nggih. Dirasa Yusuf ini jengkang-jengking. Nah, terus maksudnya Allah perintah sholat itu didirikan dengan segenap jiwa raga. Baik tubuhnya, baik hatinya, semuanya melakukan ibadah sholat. Nah, datang Anda mungkin dipun jelasaken tingkatan-tingkatan sholat di dalam ilmu tasawuf. Sholat niku wau artine sholat niku napa wau? Berdoa nggih, doa nggih. Sholat niku kata sholat piyambak. Sholat niku saking kata silah. Silah niku kados minang silaturahim. Napa ngoten niku silaturahim? Silaturahim bani sinten ngoten. Silaturahim niku napa silaturahim?
Oh, bertamu ngoten. Jadi sholat niku bertamu ngoten nggih. Silah niku artine menyambung. Rohim niku rahim. Dados silaturahim itu saling menyambung hubungan rahim. Saling menyambung kasih sayang. Cara arti bahasa Indonesia. Dados awale silaturahim niku sakniki pun dados bahasa Indonesia pun boten dados bahasa Arab silaturahim nggih. Niku menyambung persaudaraan yang terpisah karena jarak. Gitu, bincing teng mriko, panggene gentosan. Terus niku agar tersambung lagi hubungan kekeluargaan. Lah niku wau salat saking kata silah artine tersambung kuat, tersambung kalih Allah. Lah kan boten mungkin tubuh niki tersambung. Gitu, mong date Allah kalih wujudnya kita manusia niku sampun beda, gak mungkin tersambung. Dados ingkang saged nyambung niku ati. Nah, sehingga tujuannya sholat menyambungkan hati kita, menautkan hati kita dengan Allah. Dados tiyang nek empun sholat seharusnya nggih niku saged tersambung kalih Allah secara terus-menerus pripun, bahkan terus-menerus setelah melakukan sholat. Setelah sholatnya selesai tetap tersambung dengan Allah. Kados ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Dados sakmantune sholat, baik kita dalam keadaan berdiri maupun dalam keadaan duduk, bahkan dalam keadaan terbaring, kita akan selalu teringat kepada Allah. Niku adalah tujuan pasca sholat gini Pak. Wis mari sholat, tapi hatinya masih tersambung, tertaut terus dengan Allah. Bagaimanapun keadaan kita, mbok mlaku-mlaku, mbok napa, mbok gletak-gletak, artinya tetap zikir Allah. Niku adalah harapan Allah seperti itu. Nah, niki tingkatan-tingkatan sholat di dalam ilmu tasawuf. Ingkang pertama, as-sholatu ma'al ghaflah. Ghaflah piyambak niku artinya niku lalai. Sanes lali nggih, lalai. Lalai niku napa? Terlena. Pokoknya nggih terlena ngoten lho nggih, boten lali, boten lak. Pengertian ngadepe nggih yaitu salat yang hatinya tidak bisa merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dan tidak pula merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dados nglampahi salat nggih bacaan salat dipun waos sedanten mulai takbiratul ihram, mulai doa iftitah, terus Fatihah, terus mau surat dipun waos sedanten. Tetapi pikirannya niki melayang-layang kemana-mana. Eling ben tanggal iku karnaval, aku nggawe kostum opo? Sing macai aku sopo? Klambine piye? Niku kok salat iku nggih eling, tapi hebate saking pun hafal di luar kepala nggih lak tutuke nggih inna sholati wa nusuki wa mahya wa mamati, tapi pikirane kok pundi. Niki ne pun lampati mbak saking sampun hafal di luar kepala sampai metu kabeh nggih. Sampai pikirane mikir lintu-lintune. Anakku arep melu lomba gerak jalan kan sing ngetutne sapa? Kuat agak engko disamoni piro? Bus ganteng tengene salat.
Nah, niku termasuk as-sholatu ma'al ghaflah. Dados tubuhnya melaksanakan sholat, tetapi hatinya jalan-jalan teng pundi-pundi. Nggih, hatine mboten derek sholat. Terus niku namine tingkatan as-sholatu ma'al ghaflah. Pun demikian, walaupun demikian, kita tetap harus menjalankan sholat seperti anjuran-anjuran sebelumnya. Tingkatan nomor kalih niki pun rada meningkat nggih. As-sholatu ma'al yaqduh. Sholat kelawan yaqduh niku napa nggih nglilir. Den dipun waos mawon. Yaitu sholat disertai kesadaran akan keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga orang tersebut bertata krama dalam sholatnya dan berusaha untuk melepas diri dari kepentingan-kepentingan dunia. Terus niki pun rada meningkat. As-sholatu ma'al yaqduh. Yaqduh niku artine kados nglilir. Napa nggih sing pase ngeten lho. Saumpami jenengan tahlil, mantun-mantun tengah-tengah tahlilnya ku ngeten. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Amin, amin. Ngoten niku namine napa? Nglilir nggih. Napa? Antara sadar dan tidak sadar. Kula ket mau apa ya antara sadar dan tidak sadar teng bahasa Jawa niku napa? Kula nemune nglilir niku wau kula nemune. Dados ngeten. Jenengan semerti yang nglilir wau nggih niku nek pas melek nggih derek tahlil. Mungkin nek pas keturunan malih nggih mboten derek tahlil. Mungkin melek malih nggih derek tahlil malih. Ngoten to nggih. Nah niki salate nggih ngoten. Mungkin nek pas ilang Allah nggih oh ya salat khusyuk. Mangken-mangken jalan-jalan malih teng pundi-pundi pikirane. Ilang wau karnaval malih. Ilang wau mantun napa? Napa kompor nggih wau nggih. Kompor emang kok apik, tapi kok regane larang. Aku jane yo kepingin. Oh ya aku salat kusuk nih. Ilang Gusti Allah malih. Mantun-mantun pun supe malih jalan-jalan dah niku. Dados pun enten ilinge, tapi nggih tasik wonten laline. Nggih wonten derek tahlile, nggih wonten ngantuke. Niki ingkang as-shalah ma'al yaqduh. Dados niki pun tingkatan kedua pun sedikit lebih tinggi daripada tingkatan ingkang pertama wau nggih. Ingkang pertama wau blas lali nggih. Tingkatan ingkang kaping 3 as-sholatu ma'al hudur. Niki yaitu salat yang disertai kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga orang tersebut bermuraqabah, mengawasi hatinya untuk tetap mengingat Allah di dalam sholat. Hatinya terbebas dari kesibukan-kesibukan selain Allah. Ini serupa dengan ihsan, yaitu seolah-olah melihat Allah dan Allah melihat orang tersebut. Tingkatan sholat ingkang kaping 3 inggih punika sholat disertai hatinya hadir kepada Allah. Jadi dados niki sholate tingkatane pun lebih tinggi malih. Sholat ingkang hatine jiwane sampun hadir, sampun hudur dhateng Gusti Allah. Sampun eling Allah sepenuhnya, walaupun belum benar-benar sempurna, tapi sampun hampir sempurna semuanya mengingat Allah. Niki serupa kali ihsan. Dados wonten Islam, iman, kalih ihsan. Ihsan niku seolah-olah melihat Allah dan Allah melihat orang tersebut. Akhirnya terus hati-hati. Nah, ihsan niki mboten dateng salat mawon, dateng sedanten keadaan dalam keadaan ihsan.
walaupun boten wonten tiyang ingkang ningali, boten wonten CCTV, menawi wonten arto keleleran, nemu arto keleleran nggih boten wonten mendhet gitu. Mergi percaya bahwa Allah melihat kita walaupun di situ tidak ada orang lain. Gene wong sing ngonangi ae dhewe cak ade cukup duit. Nggih mboten enten CCTV ingkang dipasang teng pundi-pundi. Nah, dados memang hatine sampun takut kepada Allah. Niku ihsan. Kalau di dalam sholat, dados saumpami sholat niku merasa diawasi terus oleh Allah sehingga takut. Kados nek lare sekolah terus ujian terus diawasi terus kalih pengawase mboten kedip pengawase, akhirnya kan larene ajri. Mboten wantun nyuwun contohan rencani gitu. Mboten wantun nyontek gitu. Mergi pengawase ngawasi terus. Akhirnya wedi. Lah ihsan ngoten. Merasa diawasi terus oleh Allah sehingga takut. Bahkan apene rasan-rasan ambek tembok iki wedi. Mergo diawasi kali Allah, padahal tembok sing tidak rasan-rasan. Keranten apa? Benjing tembok niku saged bersaksi teng akhirat gitu. Ya Allah, aku ben dijak rasan-rasan ambek wong iki. Nah niki napa tingkatan salat ingkang kaping sekawan. Nah niki ingkang tingkatan salat ingkang paling tinggi, as-sholatu ma'al ghaibah. Inilah puncak salat yang teramat khusyuk dan ihsan yang sempurna. Nah niki salat yang paling sempurna. Ghaibah niku napa? Ghaib. Napa ghaib niku? Makhluk gaib ngoten kae. Napa gaib niku? Napa gaib? Nah, alus gaib. Salat kelawan alus ngoten. Gaib niku nek salat jenazah gaib ngoten niku napa? Napa salat jenazah gaib ngoten niku artine napa? Nate jenengan salat jenazah gaib. Nggih. Nek salat jenazah ingkang gaib, jenazahe wonten napa mboten enten? Oh nggih. Dados gaib niku napa artine? Dados salat kelawan mboten enten ngoten nggih. Dados gaib niku memang nggih, gaib niku artine mboten enten. Salat kelawan ilang. Loh, salat kok ilang iki? Dados salat sampai perasaannya itu hilang karena semuanya hanya untuk Allah. Sampai dia sendiri lupa kalau dia sedang sholat. Karena apa? Hilang murni Gusti Allah sedanten. Napa maksudnya niki? Yaitu sholat yang benar-benar terbebas dari mengingat segala hal selain Allah, termasuk sholat itu sendiri. Dia lupa bahwa dia sedang sholat sampai lali saking khusyuke, saking sing diiling namung Gusti Allah. Orang tersebut telah benar-benar tenggelam dalam lautan zikir nggih, mboten tenggelam teng lautan mboten. Tenggelam dalam lautan zikir kepada Allah. Seperti salatnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dados menawi nggih jenengan sedanten sampun sering nggih mirengaken ceritane Sayyidina Ali. Pripun keadaane Sayyidina Ali menawi salat, saking khusyuke sampai hilang, sampai beliau nek salat niku mboten krasa sampai berjam-jam, nggih mboten krasa linu, nggih mboten krasa kesel.
Menawi nggih jenengan niku kula kandhati salat subuh. Biasane imame niku surate napa ingkang diwaos? Alam nasrah. Terus napa malih? Wallah nggih. Patas nggih. Menawi nggih salat subuh niku surate damel rakaat pertama damel surat Al-Mulk ngoten pripun. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maksude imame ngenteni napa sing dari kersane mboten mlayu-mlayu. Benjing terus makmume sing ngene iki jek nututi aku tak nerusne dulu ngoten. Terus tasih ansal setunggal halaman. Tasih imame wasiru qaulakum wa wijharu bih. Tasih niku tasih ansal halaman. Tasih dua, tasih rakaat pertama. Lah engko rakaat kedua sing diwaca terus apa, guys? Linu wis gak kuat iki boyok wis keronos wis tambah mboten khusyuk kira-kirane nggih. Tapi kula tanglet jenengan ingkang sampun nate umroh, ingkang sampun nate haji. Teng mriku nggih surate nggih panjang-panjang to. Tapi kok nggih kruwasan ngoten. Oh enak nih teng mriku nggih. Nggih enak. Imame nek naos masyaallah fasih. Nggih terus wis pokok enak eman nek kono gak jamaah eman. Lah iki kok ngene nek gak jamaah gak eman. Nggih to. Anggite nek teng Indonesia terus gak jamaah gak eman biasa Indonesia. Nek teng kok eman, eling bayare pesawat. Gitu, eling bayare hotel. Lumayan apa eman gak jamaah. Tapi nek teng griya mboten eman ya Allah, mungkin mboten nggih. Teng griya masih mboten jamaah nggih, eman asine. Apalagi untuk salat subuh nggih. Salat subuh niku pahalane napa pahalane? Nek jamaah salat subuh dadi dunya saisine niku mboten nek salat qobliyah to. Nek jamaah subuh napa jamaah subuh? Mbok nek jamaah subuh niku pahalane sami kalih qiyamul lail setengah wengi. Qiyamul lail ke jam 1 ngantos jam 1 pahalanya kuatah to nggih. Sampun nate jenengan. Dereng sami kok dereng nate. Ke jam 1 ngantos jam 1 salate dados pinten-pinten rakaat. Lah niku kan pahalane kathah. Niku sami kalih menawi jenengan salat jamaah subuh. Lah nek saumpami salat isyae berjamaah, mengke salat subuh nggih berjamaah. Pahalane sak pinten kathah? Kados seluruh malam didamel salat. Padahal nggih sak mantune isya ngantos subuh wae nggih. Terus. Tetapi berhubung salat isyae berjamaah, salat subuh berjamaah, akhirnya dipun tulis kalih malaikat salat sepanjang malam. Padahal awake tidur sepanjang malam. Nah, niku wae fadilah dados isya jamaah terus subuh jamaah wis ora usah salat lail, wis ditulis karo malaikat. Enggak mboten. Dados mrene isya jamaah, subuh jamaah, tur nggih tasik salat lail. Masya Allah, malaikate sampai kesel angsale nyadar. Nah niki wau napa niki wau as-salat ma'al ghaibah nggih. Jenengan sampun
nate mireng napa dereng ingkang Sayyidina Ali napa keadaan sholat Sayyidina Ali menawi sampun sering estu jenengan sampun sare dados niku nate Sayyidina Ali kenging panah niku lho nggih panah mrikine niku lincip nggih nah niku terus nubles sehingga saumpami panai dijabut akan timbul luka baru. Jadi dagingnya ke suwek malih ngoten nggih. Nah niku mboten kuat Sayyidina Ali. Dados panai pun ditarik-tarik Sayyidina Ali mboten kuat sakite. Wis aku tak salat, engko pas salat jabutan. Asline kalih tabib cara sakniki dokter nggih. Niku enten cara melepas panah niki enten. Mboten dengan cara dicabut, ditarik ngeten mboten. Lah tapi pripun carane panahe ditujesne. Ngeten sepindah ngantos kan niku teng suku nggih, ngantos tembus sukune, mengke terus anak panahe dicuklek nikine dijabut. Tapi nggih tambah sakit sih, dicubles ngeten sakit apa sampai tembus. Nah, akhirnya Sayyidina Ali menika sholat, tengah-tengah sholat terus dipun cabut. Menika cara kula mbayangne nggih, sholat terus enten tawon ndas mriki. Kinten-kinten niku nggih, tasik sholat khusyuk napa. Enten tawon ndas mampir teng irung. Niku pun bingung menawi nggih. Lah mung diparani nyamuk ngeten pun bingung lho nggih. Ngeten salate terus nyampe wing. Lah niki kok apa maneh? Tawon ndas. Gitu. Lah niki panah suwaket estu panah niku nggih. Lah niku piyambake Sayyidina Ali niku mboten kraos. Saking niku wau salate pun ilang, as-shalatu ma'al ghaibah griya niku pun gak krasa. Saking khusyuke angsale salat. Lah sak matune salat nembe tanglet. Lah kok gak mbok jabut? Lho, sampun kula jabut ya niki. Nah, nembe Sayyidina Ali niku pingsan. Semaput. Napa kok semaput? Mumpun kraos sakite ngoten lho. Waune pas tanglet kok gak mbok jabut niku tasik rodok-rodok khusyuk. Basa sampun dipun jawab, lho sampun kula cabut, nembe semaput, nembe sadar, nembe kraos sakite. Nah, poin ngandhape niku kok mboten kula harokati wau nggih. Nggih, kula supe wau kok mboten kula harokati. As-shalatu ma'al ghaflah, was-shalat ma'al yaqdhah. Dados niku salat tingkatan pertama kalih salat tingkatan kedua nggih. Nomor setunggal kali nomor kalih belum memberikan hikmatus sholat. Hikmah sholat wau nopo ingkang teninggil piyambak niku wau tanha anil fahsya'i wal munkar. Nah wau kan pertanyaannya sudah istiqomah sholat tetapi tasik maksiat. Nah sakniki dipun cross check, dipun teliti apa menawa sholate tasik pada poin 1 dan poin 2. Mergi sholat yang pada poin 1 dan poin 2 belum memberikan hikmatus sholat, belum memunculkan hikmatus sholat yang berupa tanha anil fahsya'i wal munkar. Dados menawi sampun sholat tapi sholate tasik as-shalah ma'al ghaflah kali as-shalah ma'al yaqdhah niku dereng memunculkan, memberikan hikmah yang berupa tanha anil fahsya' wal munkar, sehingga nggih salat nggih maksiat. Ngoten niki jawabannya. Dan termasuk dalam golongan ayat fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Maka celakalah orang yang sholat ya Allah, yaitu orang-orang yang lalai terhadap sholatnya. Surat Al-Ma'un ayat 4-5. Dan iki sampun sholat lo ije celoko.
sahur, salate tasik lalai, salate tasik ghaflah, salate tasik yaqduh. Lah terus pripun lho nek salate tasik kondisi ghaflah kali yaqduh, tasik kadang eling, kadang lali. Nggih nyuwun dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi ya Allah salatku cek koyok ngene. Mugi-mugi jenengan tingkatne napa level salat kula kersane saged masuk dalam hudur utawi ghaibah. Dados pangapunten tiyang ingkang salat, misalkan salat datang masjid atau salat datang mushola, ampun memandang rendah kepada orang yang tidak melakukan jamaah di masjid atau mushola. Aku sholat di jamaah terus di masjid sampai di mushola. Nah niki ingkang klentu. Sholat jamaah di masjid di mushola niku sae api. Tapi nek merasa api, merasa sae daripada yang lain niku awon. Dados pripun kersane njogo ati niku lho sing angel nggih. Njogo ati niki angel. Pripun carane? Nek guru kula ngeten. Dados sak mantune melampaui suatu amal kebaikan, misalnya sak mantune jamaah salat utawi sak mantune tahajud utawi sak mantune salat duha niku maos utawi dikrentek ning teng ati. Ya Allah, matur nuwun ya Allah, aku ditakdir saged nglampahi salat duha. Matur nuwun ya Allah, kula ditakdir saged nglampahi tahajud. Matur nuwun ya Allah, kula ditakdir digampelaken sikil kula anggene mlampah dhateng masjid. Niku matur nuwun tengene Gusti Allah. Mergi ingkang saged ngobahne awake dhewe niki nggih Gusti Allah. Nggih. Dados niki lho carane ben atine awake dhewe iki gak sombong dengan ibadah kita. Tangga ade mboten semerep ibadah ade dipun trami kali Allah napa mboten. Napa tasik sampai langit setunggale sampun tertolak karena ada penyakit hati. Nah, untuk menjaga dari hal tersebut maka dilatih atine. Matur nuwun ya Allah, kula sampun diparingi kesempatan untuk beribadah. Niku menjaga hati biar tidak sombong dengan ibadah kita. Pada sesungguhnya yang menggerakkan kita untuk melakukan ibadah adalah Allah. Poin yang kang ngandhap ya Mbak, as-shalatu ma'al hudur was-shalatu ma'al ghaibah. Sudah dapat memberikan hikmatus sholat. Dados ingkang sampun sholat ingkang sampun memberikan hikmah tanha anil fahsya'i wal munkar adalah sholat yang pada tingkatan as-sholat ma'al hudur kali as-sholat ma'al ghaibah. Nggih, dados wau kok sholat sampun istiqomah sholat tasik maksiat nggih, entah maksiat anggota fisik atau maksiat hati, berarti sholate dereng pada level as-sholat ma'al hudur kali as-sholat ma'al ghaibah. Terus ngeten iki malih saged ngrayai awake piyambak. Dadi sholatku iki kira-kira ning level iki. Ngoten. Aku kok ijik ngene, aku kok jek doyan ngene, berarti sholatku ning level iki. Nah, kan malih semerep ngeten iki. Nah, ingkang sholat ma'al hudur kali sholat ma'al ghaibah niku termasuk dalam golongan ayat qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Ingkang kho niku mboten kula harokati, mergi kula madosi tulisan kho ingkang harokat ngadeg niku lho nggih, niku mboten enten teng komputer. Kula madosi mboten kepanggih. Nah, mungkin nek kula tuwambahi alif dhewe ngawur kula jenenge gitu. Akhirnya pun selamete mboten usah diharokati sampun saged sedanten gitu.
Napa qad aflahal mu'minun, qad aflaha teman-teman bejo, teman-teman beruntung sapa al mu'minuna orang-orang beriman. Siapa orang beriman itu? Alladzina hum fi sholatil khashi'un, yaitu orang yang khusyuk di dalam sholatnya. Dados ciri-cirine Al-Qur'an niki ngeten. Napa nggih? Penjelasan ini terletak di tempat yang berbeda-beda. Dados wow pengen semerap tujuan Allah menciptakan jin dan manusia. Niku wonten teng surat At-Tur. Pingin semerap hikmah salat. Niku wonten napa niki surat Al-Ankabut. Terus golongan orang yang salatnya tidak khusyuk niku wonten surat Al-Ma'un. Golongan orang yang khusyuk salatnya niku wonten surat Al-Mu'minun. Terus memang salat ayat Al-Qur'an niku wonten penjelasannya itu terpisah-pisah. Kenapa maksudnya? Agar kita mempelajari seluruhnya. Terus ingkang sakniki digaung-gaungkan oleh yang bukan golongan kita, yang boten wonten nyebut nggih, ingkang boten golongan kita, kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Lah kita wae dhewe iki gak sesuai Al-Qur'an juga sesuai hadis boten. Gak ada yang sesuai, tapi kita lebih tahu diri. Apa tahu diri? Tahu diri kemampuan kita untuk langsung mempelajari Al-Qur'an, langsung mempelajari Al-Hadis, niku ilmu kita masih kurang. Sehingga kita belajar dari ulama-ulama yang tingkat keilmuannya lebih tinggi. Kita membaca penjelasan dari ulama tersebut. Lah kok gak langsung cukup teko Al-Qur'an? Lah nggih wau ilmune awake dhewe ini kita kirang. Dados damel memahami Al-Qur'an niku kathah sanget ilmu ingkang kedah dipun kuasai. Cara paling dasar niku ilmu nahwu, ilmu shorof, enten malih ilmu balaghah, enten malih ilmu fiqh lughah, enten malih mengke ilmu nasikh mansukh, wonten malih ilmu napa tafsir. Pun kathah sanget angsale saged langsung memahami Al-Qur'an niku kedah menguasai fan-fan ilmu ingkang kathah sanget. Nah, dan kita hidup di zaman yang berbeda, zaman Nabi dengan zaman sekarang niku sampun benten. Bahkan ingkang teng Arab piyambak niku bahasa Arab ingkang didamel niku nggih boten sami kali zamane Nabi, apalagi kita yang ada di Indonesia. Makanya bersyukur banget, bersyukur sekali sudah banyak ilmuwan-ilmuwan ingkang menulis karyanya, menuliskan ilmunya, sehingga saat ulama-ulama menika wafat, kita tetap saged maos karyanya. Kados kita belajar fikih Imam Syafi'i, padahal Imam Syafi'i hidupnya sudah di zaman tahun pinten, gitu. Dados saking cerdas Imam Syafi'i niku rumin untung dipun tulis, ilmune dipun serap, sehingga awak dhewe niki mboten kepaten obor, bahasane ngoten nggih, kepaten. Kira setunggal kedik mawon. Salat niku ibadah ingkang kalih Gusti Allah. Datang hadis pindah yang dipun jelasaken niku ingkang wonten batasan umurnya. Batasan umur pripun? Batasan umur perintah untuk melaksanakan. Dados lare dipun kengken nglampahi salat niku umur pinten? 7 tahun. Dados kelas setunggal MI, kelas tunggal SD, empun dikengken nglampahi salat sak saged-sagede. Entah salat ndek tolah-toleh,
apa salate mbek nyaduk koncone sak salat-salate pokok nglampahi salat nggih to wis gak usah mikir khusyuk-khusyukan dhisik wis pokok salat mantun wonten umur pinten malih ingkang mengke dikengken salat agak keras umur pinten umur 9 atau 10 tahun nek boten purun salat pareng digepuk pelan-pelan ayo diceples pelan-pelan ngeten ayo salat dijak sing paling saya gini kuau tiang sepai maringi contoh dipunjak teng musala dipunjak teng masjid HP ini digengken nyala priyin menawi poso niku mboten enten lah nopo pergi sholat niku sebenarnya sholat niku mboten membutuhkan kekuatan kados poso nek poso kan membutuhkan kekuatan nggih setiap anak niku benten kekuatan sholat niku mboten membutuhkan kekuatan tetapi membutuhkan pembiasaan dados nek sejak umur 7 tahun sudah terbiasa sholat niku sampai gede lah ini bakal terbiasa sholat nek mboten sholat atine mboten penak teng pundi mawon repot koyok napa mawon niku dados pendidikan pembiasaan niku salat lah nek napa niku poso niku pendidikan kekuatan dados enten lare ingkang usia 7 tahun sampun kuat dijak poso tapi enten lare ingkang usia 7 tahun dereng kiat dijak poso mergi lare nggih pawuru mengkene dijak poso tambah kuru meneh gitu, utawi larine sakit-sakitan. Nah, nggih, dhewe mboten usah dijak poso riyen. Pokok batese balik, ngoten to nggih, ibadah itu. Tapi menawi salat mboten, sakderenge balik kedah sampun terbiasa salat. Karena niku napa ibadah pembiasaan. Nggih, sakmanten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kekurangan, wonten kesalahan angsale matur kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Semoga kita semua diberikan pertolongan oleh Allah dalam menaikkan derajat sholat kita sehingga sempurna lahir dan batin dan menjadi ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tubayyinuna biha aqsal min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal 'afwa 'inda al-hisab. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ballighna ziyaratal Makkah wal Madinah al hajj wal umrah maratan ba'da maratin bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana min umuri dunya wad dunya wal akhirah wa qdi hawaijana min hawaijid dunya wad dunya wal akhirah wa hasbil maqasidana min maqasidid dunya wad dunya wal akhirah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika nusur.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. Dipun tutup oleh doa akhir majelis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.